tak tanduri dhewe iki. Ora bareng dina ndara 3 dina. Ora bar 3 dina ndara 4 dina. Lah apa dikerjakno ya duweke wis nipis kok. Kalau tinggo mangan saben dina, nyakoni anake sekolah saben dina. Utang ya ana. Kok mikir utang barang. Ndak mumet mikir utang. Kalau aku kangelan pikir aku tenang.